sugeng rawuh dhateng kagiatan sendiri Empu Mustika ingkang miyos saking Padukuhan Kajar Setunggal ingkang pun sepinanipun Bapa Purwo Widodo. Nuwun kepareng kula matur minangka kadang wektu Padukuhan Kajar 1 samane aturaken pambagyo kalucingan rawuhipun. Atur matur nuwun ingkang kula pami matur dhateng Paguyuban Sendiri Empu Mustika. Awit sampun kepareng nderek ngregengaken adicara kajar tasakuran Dusun Tri Padukuhan Kajar. Mugi kanthi nderek anggenipun sami ngregengaken barokahipun saking kesenian Rep Empu Mustika tansah kalipaken dhateng sedaya masyarakat negipun Padukuhan Kajar Setunggal mawujud kawontenan pagesan ingkang ayom-ayom foto titipen rem gemah